Sugeng pepanggihan para Tresna. Kula pun Wiyanatmaja Tresna enggal badhe lumebet wonten sasana pendhapi kapustakan Jawi. Kula dherekaken panjenengan sami hamirengaken wontenipun dedongengan menggah wayanganing ringgit Purwa. Ingkang badhe binabar mangke nun inggih sejatosing Pandhawa ingkang lajeng kasambet hambeking satriya. Sumangga kelayan kula pun Wiyanatmaja Tresna saking Sanggar Puspa Budaya Semarang. Sugeng hamirengaken. Sumangga. Nuwun para miyarsa, salajengipun sumangga badhe kula babaraken menggah kawruhipun ingkang kawastanan Pandhawa. Kawruh menika kababar rikalanipun lampahan Pandhawa pitu. Para miyarsa, tasih kelayan kula pun Wiyanatmaja Tresna wonten ing giyaran pendhapi kapustakan Jawi. Para miyarsa, sumangga. Puntadewa ingkang murweng gesang punika angen-angen. Dene bariatmu ing jejantung jenak jenjem angitung sak grenjeting sedya lan raos pangraos tuwin ciptaning Sir Pancamaya lan Pancandriya Winesesa ing benjang menawi badhe kukut angen-angen kula kendel datan badhe musik sarta mboten anggagas samubarang tansih sinedya pansampun panggih swargidi. Arjuna gesang punika dumunung ing Sulbi. Gesang punika dumunung ing Sulbi papan kanikmatan
sayekti purweng gesang saking riku sangkanipun benjang yen badhe palastra pangesti kala dumunung wonten Sulbi yakti mulya waluyaning uripira tur mengku sariring raos sedaya namung nikmat mupangat raharja salami-laminipun langgeng gesang mongko witing araos mulya nakula gesang punika cahya ingkang nglimputi wardiri dene wayanganipun dumunung aning netra bunder ngungung lir sunaring surya nama Nur Cahya yen prateng antaraning pati tamtu surem sunaripun dene yen sirep tamtu wus prateng palastra satuhu marmanira yen sampun surut sunaripun sirna raos uwas lan sumelang piniluta ing ngriku nggening kamulyaning kang sejati Gesang punika pramana. Gesang punika pramana.
Dene dunungipun ing Udyan Guruloko. Tandha ingkang sanyata wonten gebyaring pangeksi. Langkung wasa nyumurupi gumlaring alam donya. Yen prapteng tanantaraning lampus punika ingkang kula esthi mung pramana kang bangkit nuntun mring kaswargan. Bima sejatine urip pan wis awor tan pisah siang ratri. Lire wayang mor sare-sare sadroning urip kang mawa jiwa. Jiwanira mangka warana sejatine urip kang mawa jiwa. Jiwanira mangka warana sejatining urip yekti tan nganggo nyawa nora gondo nora ndulu nora muni tan ngandika tanpa rasa pangrasa mung aneng diatmika ning kahananira pribadi nanging kabeh kang kadulupan wis kauningan kang kapurungu pan wis kapiyarsa kang kaambu wis kagondo kang nyuwara wis kasabda kang angrasa wis karasa. Hyang Agung uninga saneskara ora samarya mikap gaib. Lire wiji pepingitan sumingit ing arah sonegi nanging pilih kang uninga tan kena kinaya ngapa aranira samartan kena ginayuh tan noratan wahyuning wiyang nanging mesti aranira aran kayat kayun urip kang tanpa jiwa mung daya prabawani anguripi saisining bawana henenge bisa karya obah tur bisa urip orong panggonan. Lire urip aneng alam lahir lan batin kabeh mung pribadinipun ing kene kono ana iya ing kono kene tan ana mung sawiji norawah langgeng sak lawas-lawase ana sasmitaning wiyang dingin nitake kekayu bojo latuh tuh ning alam dhisik kang durung kadhisikan gesang ing sejati tumurun bawana ya dumaksih awang-awang sonyaruri suwung ing sak lawas-lawasira aneng kahanan kita lah punika utama den kapanggih.
Pamirsa, sumangga salajengipun badhe kula aturaken wonten ngarsa panjenengan sami nun inggih wontenipun andharan ingkang sesirah Hambeking Satriya. Satriya setya anuhoni janji ngreksa bumi kelairan memayu hayuning nagri ngayomi kawula dasih ambrasta dusta juti durmanca kang malang-malang nabori kang sungil rungsit nungkul marang bebener dedasar wedok dene sanguning Laksita adhedhasar Pancawarna Guna Sudira susila anuraga mewah malih sambegana kang siki kang pamore kang salwau kinarya damar lampah mrih sampat purnaning gati ndene rasa nuhoni Laksita Darma. Mulane para satriya sekungung setwiyati di mring Sugata nawung krida gugulang pranawing galih dedamar Pancawarni binudi titising tangguh mapane sowang-sowanging gati kang denayahi hawya kongsi kadung ing Laksita. Ing saben rikala mangsa Gung Marma dwikula dasih ginulang-ulah kaprajan miyang linatih traping jurit. Wit iku dadi kanthi rumeksane prajanipun. Nrabasing Durangkara satru sesukring bumi. Hawyana karya artuning Pradarja. Wijangane Pancasarana muluring prasatriya diguna liripun kawignya muluring nalar pambudi. Tan keweran traping kardi ing pakaryan kang sinambut gawat rumpil widakdo. Ngrereka purnaning gati marma guna tanpa wates tebanira. Dene Sudinira punika lire tenda dadak wani angandemi jejibahan kang sumandang sarira tri lamun ngayahi kardi gampal angel datan mingkuh nadyan ana bencana sambe kala kang ribeti tiase panggah tatak tumanggaping karya.
Rupane manggih cedhak. Sing kadung pandugi lepat kang datan kasedya. Tiase panggah angandemi ring lepate pribadi. Sirik njengung kiri luput yiku watak Sudira kaprawiran Gung Kaesti sabarang reh tatak tinanggaping karsa. Susila surasane rasa lah bawa munamuni ing madyaning sarungan lan prajanma warni-warni bangkit ngetrapke diri. Praksilaning unggah-ungguh tan kidung datan wawang. Sak solahe Gung ngasepri bebasan bangkit miguna ngaguna. Tan ngendak gunaning jalma luhur tan ngungkul-ngungkuli andhap tanpa bisa kungkulan. Iku traping satriya aga datan keksi lembut tan kena jinumput ajur-ajur widagdo mancala putra miyang putri datan kewan sing dedamar puncastru. Surasane Anuraga nut kodrating Raga Jati. Kang Raga Jati punika tunudrat popolan sisip jer puwane dumadi mung babakal warni catur bumi Agni nyang tirta sambirana catur sami sipat ngganjar tan sandi satemah risak. Bedaling sipating suksma kang purwanira dumadi saking purbaning yang suksma dadi wekasing diri wangsul purwaning uni manunggal marang Hyang Agung tetep langgeng salama datan risak ewah kingsir yiku suksma kang wis mulih mulanira. Sirah dumati prajurit nganggo waton kang sepisan lapun negarane.
Mulane para satriya sarira tri angandemi. Popo dat maning sarira sirik semenggah kumasis. Lamun ngayahi kardi. Senajan ngentasi kawruh mung sumarah purba wasesaning Hyang Suksma. Surasane sambe kono pamure kata Triwarni. Prayitna miwah Sujana. Wicaksana kang kaping 3 limpat tangguing budi. Ambobot ora ting takewuh ingkang arsa pinengkus miyang pragat pangreng dasih. Para mirsa, amung dumugi semanten pepanggihan kita wonten ing Giyaran Pendapi Kapustakan Jawi. Sumangga kita selantes pepanggihan salajengipun. Ing usana ing mriki kula pun wiyana atmaja tresna ingkang hangsuwi giyaran nika kepareng lumengsir saking ngarsa jengandika sami kanthi asung pepuji. Hayu hayu rahayu ingkang samya pinanggih. Nuwun nuwun.
Thank you.